Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur tansah kunjung wonten ngarsa Gusti Kang Maha Kuwasa. Bapak Ibu tamu undangan ingkang kinurmatan, kalau dengan sang piniji kita sedaya tasih pinaringan rahmat bagas waras, rahmat kesehatan sarta rahmat kesempatan sehingga tasih saged makempal manunggal nuhoni dawuh. Dipun ingkang kinurmatan pepundhen kula Bapak Jarwo Parto Wiyono sekalian Ibu Waginem ingkang mapan wonten kanten terman Blimbing RT 6 RW 9 Desa Karanglo Kecamatan Tawang Mangu Kabupaten Karanganyar tentrem. Kalau dengan sang miniji dan dipun ingkang kinurmatan Bapak Jarwo Parto Wiyono sekalian Ibu Waginem kepareng ngawontenaken adicara tasyakuran ngunduh mantu dipun Bagus Giyanto ingkang sampun kepareng sembodo mahar Yosiwi Roro Ayu Heni Ferawati Atmojo Putri saking njenengan ingkang kinurmatan Bapak Suryadi sekalian Ibu Parti ingkang midalem tebih saking katentreman Tirto RT Kalih RW 11 Desa Wukir Sawit Kecamatan Jatioso Kabupaten Karanganyar tentrem mugi kanthi pangajap nyuwun donga saha berkah pestu sagung para rawuh mugi lampahing bebrayan agung Bagus Giyanto dalasan Roro Ayu Heni Ferawati sedaya tansah manggih rahayu kawilujengan tinibena saking panggoda rencana dadosa pinanganten ingkang bagya mulya dadosa pinanganten ingkang ayem tentrem tresna lan nresnani lan mugi sageta hato turuntut kados dene rengganging gula kumampiring pulut amin Allahumma amin. Siang piniji merak sawan ngabiyantara tinimbalam jan pun ingkang kinurmatan Bapak Jarwo Parto Gi Parto Wiyono sekalian Ibu Waginem sowanipun kadang-kadang campur sari tinengeran Velonia mijil saking laladan pelas Bantar Dawung Tawang Mangu sowan kepareng Hanganti Triwidawati pitepangan setunggal boko sawiji kepareng nyaket kalian Kang Mas monggo yayi kawiwitan saking kadang Widawati ingkang mapan sisih tengen kiambak Nimas Ayu Wiwik Wahyudi kasumbul kadang Widawati angka kali wonten janpun Nimas Ayu Lia Melonia dan keping Widawati angka tiga Nimas Ayu Deslina Semara. Bapak Ibu tamu dengan ingkang kinurmatan sinambi lelenggan kanthi sekeca sinambi ngrahapi pasugatan ingkang sampun katur dening kadang-kadang Karang Taruna wilujeng laras lumantar kadang-kadang Velonia campursari ing sang miniji nyambut damel sarengan kalian kanca-kanca Pandoyo Group kaperang atur panglipur kinaruh jagal enggak jamining saya boten kata lumben mbok bilih ing mangke suwanipun kanca-kanca Velonia campursari agenipun kemarin ngaturakan tetembangan panglipur wonten kalebih ngatur nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun ing wasana ganggo-ganggo triganggo turga mendak kala sirna hayu-hayu rahayu temanten sarimbit rahayu ingkang hamengku gati rahayu sagung merarawuh nuwun matur sembah nuwun salam budaya salam sejahtera salam Velo Nia. Oh,
ayo kanca padha kadang-kadang campur sari Velonia.